أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kambin fi antin qalilatin ghalabat fiatan kasaratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'alittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa badza minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala aidan an-nikahu sunnati faman raghiba sunnati falaysa minni. Amma ba'd. Hadratul muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula muliaken lan mugi-mugi dipun muliaken kali Gusti Allah. Ngarsanipun Rama Kiai Haji Sofiyuddin Al-Hafidz ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Rama Kiai Taslimun, ngarsanipun Rama Kiai Aris Akhruddin, ngarsanipun Bapak Ustadzul Hadi, Bapak Ustadz Arif Wibowo, Bapak Ustadz Makmuri. Para kiai, para alim kepareng Somorawa ingkang tansah kula hormati kula ta'zimi wonten ing Tanjung Sari, Kelurahan Sugih Waras, Kecamatan Pemalang, Kabupaten Pemalang. Ingkang tansah kula hormati para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebting pitutur yang saya hormati, pemerintah kelurahan seluruhnya yang saya hormati, keluarga besar Mas Nasikin serta keluarga besar dari Mbak Titi Andriana yang semoga dijadikan Allah keluarga yang mawaddata warahmah ma'as sakinah minad dunya haddal akhirah dzurriyyah ingkang saleh salihah Allahumma. Keluarga besar Bapak Salim, keluarga besar Bapak Tanuri yang saya hormati, juga keluarga besar Hadrah Modern Kanjeng Sari Arabian Musik Tanjung Sari Sugiwaras Pemalang yang saya hormati, dan sedaya para rawuh hadirin hadirat nahdin nahdiyat mustamiin mustamiat rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil kiamah kelak. Amin Allahumma ya rabbal. Alhamdulillah saya bersama Mas Nasikin luar biasa. Saya niati yang pertama adalah ziyadah doa melu nambah tungo. Nomor 2 saya niati tabaruk bersama pengantin ngalap barokah pengantin. Kalau saya dimaturi supaya ngandani pengantin, ulin kon ngandani nasihati pengantin kula rawani babar blas.
Iya aja jomblo lah. Ngayong bahaya temen. Urung ketemu pasangane. Maka yang pertama saya niati ngandani penganten ya ora wani. Ngomongi penganten ya ora wani babar belas, nasihati penganten ya babar belas. Yang pertama Mas Nasikin, Mbak Titi, yang pertama saya niati bersama Mbah Yai, Pak Yai, Romo Kiai semuanya. Yang pertama adalah nambahi tungo melu mendo akan. Nomor 2 diniati tabaruk. Nomor 3 diniati adalah kita nyakseni penganten sakloron bindati oleh Allah keluarga sing barokah sakinah mawaddah rahmah Allahumma. Nikah itu hukumnya sunnah, tapi menciptakan keluarga bahagia hukumnya wajib. Mumpung disekseni keluarga Mbak Titi Mas Nasikin, jenengan sanggup gawe Mbak Titi bahagia? Sanggup. Wala takulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Kulon jenengan aja gampang moni songgap sanggup dengan perkara yang belum kita ketahui, maka baiknya katakan insya. Sanggup Mas Nazikin? Insya Allah. Nikah hukumnya sunnah, tapi mencetak keluarga bahagia hukumnya wajib. Sawise nikah Mas Nasikin, harga diri seorang laki-laki ada pada lesannya, harga diri seorang wanita ada pada rasa malunya. Wong lanang perkara lesan banget diperhatikan nang Allah, nang wong waton lan sekabehane wong lanang harga dirinya ada pada lesannya. Sekali wong lanang mancela mencele ora kena dicekel omongane mudhun harga dirine. Tur wong lanang omongane landrep. Buktine Mas wong lanang omongane landrep, Mas Nasikin perkara lesan kepada Mbak Titi hindari telung perkara. Baik pengantin anyar, calon pengantin maupun pengantin bodol. Kayak sampean main pada gue. Pengantin lawas, lawas. Pengantin bodol ya. Calon pengantin anyar utawane pengantin lawas. Wong lanang mas belakang nggih Kanjeng Sari, perhatikan guys bro, perhatikan bro. Nomor 1 perkara lesan wong lanang bangeting landhep. 1, tadi wong lanang kepada seorang wanita istri sawise mengucapkan mizaqan ghalidha napa wujude qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madhkur halan. Saya terima nikahnya A binti B, mas kawin C. Misalnya mas kawin apa seperangkat alat sholat dibayar utang sah. Lah nyong kan ditakoni Mas, lah misalnya nek mahar utang pimen, tetap sah sekalipun mahar utang nikahnya tetap sah. Sekarang lagi musim Bu, musim mahar utang. Oh iya, tang rungok-rungokna kaya ngerenang TV nang TikTok bangsane YouTube kae. Saya terima nikahnya A binti B, mas kawin seperangkat alat sholat dan uang 5 juta dan umroh hutang. Apakah walaupun mahar hutang nikahnya tetap sah Mas Ulin? Nikahnya tetap sah, tapi yang namanya utang nganti kapan wajib ditunaikan. Apa maning mahar kok nganti utang. Wong lanang sawise ngucap kopil tu di depan wong akeh, di depan wali, di depan saksi loro sing adil, wong lanang aja nganti 1 dolanan talak. Yang namanya talak cerai, pegat, pedot, putus, ora kena nggo dolanan. Talak itu ada 2, 1 talak soreh, nomor 2 talak kinayah.
Bedanya apa Mas Ulin? Talak soreh Mas Nasikin adalah talak soreh itu talak yang diucapkan tujuannya jelas, omongannya langsung. Talak soreh guyonan tetap dadi, apa maning serius jelas dadi. Talak soreh walaupun bercanda, walaupun guyonan, walaupun kue guyon tetap jatuh talak. Talak soreh contoh. Dek, nggih Mas. Kae ana layangan loro. Layangan loro ana layangan abang, ana layangan putih. Iya. Terus apa Mas? Kae layangannya jejeran layangan loro, abang putih. Iya Mas. Umpamane sing mengko pedot layangan putih, Dek, kowe tak pegat. Kowe tak pedot. Kok nganti sing pedot layangan putih, maka jatuh talak. Mulane wong lanang perkara talak ora kena nggo dolanan, ora kena nggo guyon-guyonan, ora kena nggo bercandaan, ora kena nggo bersendagura, mboten pareng wong lanang omongane landhep. Wong wadon mbok ngomoni talak ping 1000 ora landhep. Tapi ini wong lanang ngucap talak banget tinglan landhep. Siji soreh yang diucapkan secara langsung tujuannya jelas. Nomor 2 talak kinayah. Talak kinayah itu talak yang omongannya ora secara langsung dan ini butuh niat. Lan nek sore ana niat orang ana niat tetap dadi. Tapi nek kinayah butuh niat. Walaupun omongannya ora langsung tapi syaratnya kudu ana niat. Contoh. Talak kinayah. Dek, nggih Mas. Aku zamane urung bojo karo kowe, aku sugih. Terus Mas. Tapi barang aku bojo karo kowe, kowe siki dolanane HP, dolanane aplikasi oren, tulisannya Shopee Pay Letter. Dela-dela ngisi saldo Shopee Pay, dela-dela belanja. Aku dadi mlarate wis ngana, kowe bali mari ngomahe mbokmu, ngana kowe bali mari ngomahe ibumu, ngana. Kudu ana niat, walaupun omongannya tidak jelas tapi nek ana niat jatuh talak, namanya talak kinayah. Nomor loro talak kinayah. Wong lanang aja pisan-pisan dolanan omongan talak, tolak, talak, tolak, talak. Itu ora kena nggo dolanan, ora kena nggo guyonan. Nomor loro, wong lanang aja nganti dolanan ila. Ila niku nopo? Sumpah krono Allah ora bakal nggauli sing wadon gara-gara sedang marah. Dadi Mas Nasikin lagi marah kaya ngapa maring wong wadon, lagi sakit hati kayak ngapa karo sing wadon, aja nganti sumpah serapah, aja nganti sumpah krono Allah ora bakal nggauli sing wadon. Lilladzina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati asyhur fa in fa'u fa innallaha ghafurur rahim. Endi ana wong lanang sumpah, Dek, demi Allah kowe ora bakal tak sentuh. Dek, demi Allah kowe ora bakal tak campuri. Dia ana wong lanang sumpah krono Allah kok nganti sumpah kaya kuwi kang monggo Allah menangguhkan 4 bulan. Nganti 4 bulan ora ana perubahan, 4 bulan sumpah kaya ngono. Wong lanang ada 2 pilihan. 1 ceraikan istrinya, atau nomor 2 langgar sumpahnya sendiri dengan cara membayar kafarah, dengan cara berpuasa 3 hari. Wong lanang ora kena sumpah-sumpah, mergane kalimat itu gawe wong wadon lara ati tur menghindari kewajiban suami kepada seorang istri. Jadi wong lanang mangkel kaya ngapa aja nganti sumpah. Bahaya. Nomor 3, wong lanang aja nganti dolanan zihar. Zihar niku nopo? Madak-madakna menyerupakan awake sing wadon dengan 4 wanita. Menyerupakan tubuh istri dengan tubuh wanita 4 wanita. 1 ibu, loro adi utawane mbekayu, nomor 3 ponakan, nomor 4 bibi. Wong wadon 4 berarti ki siapa Mbak? Mahram. Mahram adalah orang yang haram dinikah. Mahramnya Mas Nasikin berarti wanita yang haram dinikah oleh Mas Nasikin. Sopo? Ibu, adik mbekayu, nomor 3 ponakan, nomor 4 bibi.
Cuma kita sok salah kaprah ngarani mahram dadine muhrim. Kita sok salah kaprah ngarani mahram monine muhrim. Ana wong wadon dibereki wong lanang, minggir mas utuh muhrim. Utuh muhrim, muhrim orang yang melakukan ihram ibadah haji dan umrah itu muhrim. Lanek mahram orang yang tidak boleh dinikah atau haram dinikah beberapa faktor. Satu, faktor nasab, darah, keturunan. Contohnya mau ibu, ade, mbekayu, ponakan, bibi. Nomor dua sebabnya mahram adalah sepersusuan, nunggal suson. Nomor tiga adalah faktor perkawinan. Contohnya mahram gara-gara perkawinan siapa Mas Ulin? Adalah diantaranya adalah mertua. Mertua adalah mahram bagi mantu. Mulane mantu duwe mertua ayune kaya ngapa? Embuk menawa duwe mertua randha. Ayu banget. Mlowes. Ayu banget. Dilala pegatan karo sing wadon mertuane nganggur. Mertua haram dinikah. Mertua mutlak adalah mahram. Beda karo adik ipar, beda karo mbekayu ipar. Misale Mas Nasikin garwa karo Mbak Titi duwe mbekayu, Mbak Titi duwe adi waton Mbak Titi adalah mahram sementara. Mahram sementara. Karuan ketika Mas Nasikin ketika masih bersama Mbak Titi, adi watune Mbak Titi haram dinikah bersamaan. Tapi nun sewu ketika berpisah dengan istri duwe adi, istri duwe adi waton, maka suami bekas suami tadi kena bojo karo adi ipar. Mulane adi ipar mbekayu ipar hukumnya mahram sementara. Adi ipar, mbekayu ipar tetap wajib menjaga auratnya. Kadang-kadang kan sok kita menyepelekan, lah ya men, ora jilbaban, ora kerudungan, ora apa-apa kater nang ngarepe bojone mbekayu kuwi iki, ndak boleh. Ndak seperti itu. Mertua mahram, tapi adi ipar, mbekayu ipar hukumnya adalah mahram sementara. Ketika bojone munun sewu istri meninggal dunia umpamane atau pegatan atau pisah, kok istri duwe adi waton ayu banget, wong lanang tadi kena bojo karo adi utawa mbekayu bekas istri. Nek adi ini berarti monine turun ranjang. Lha kan seperti itu. Nggih, berarti hukumnya mahram sementara. Mulane adi ipar, kakak ipar wajib menjaga auratnya di hadapan adik ipar atau kakak ipar. Lengan seperti itu. Lanek mertua mahram mutlak. Ya saya pernah ditanya Mas Ulin yang takon ya, kenapa ketika Mas Nasikin menyentuh kulit Mbak Titi batal wudune, tapi ketika Mas Nasikin kesenggol misalnya ibu mertua dan sebaliknya Mbak Titi kesenggol bapak mertua, kenapa apa? Ora batal karena mertua ada, karena bojo. Kenapa nyenggol bojo kok? Saya kan pernah ditanya Mas Ulin dening masa nyenggol bojone dewek masa batal wudune. Kula matur mazhab Imam Syafi'i. Masa nyenggol bojo masa batal wudune? Kuwi kan bojone nyong. Itu kan istri saya. Tapi kenapa kesenggol tangan, kesenggol kulit, ketemu kulit batal wudune? Definisi batal wudu adalah ketika bersentuhan dengan bukan mahram. Siapa bukan mahram? Bukan mahram adalah orang yang boleh dinikah. Yang saya tanyakan Mas Nasikin, menurut jenengan Mbak Titi mahram jenengan apa bukan mahram jenengan? Jatuhnya bukan mahram, soalnya Mbak Titi boleh dinikah nang Mas Nasikin. Mulane karena bukan mahram, Mbak Titi ketika kesentuh kulitnya Mas Nasikin pada batal wudune. Mertua ora batal wudune karena mertua adalah mahram, tidak boleh dinikah oleh Mas Nasikin. Maksudnya seperti itu. Wong lanang ora kena madak-madakna, dadi hindari. Mas Nasikin aja nganti madak-madakna, Dek. Awakmu kaya awake ibu.
punggungmu kayak punggungnya adikku dan sebagainya. Ora kena dipadak-padakna. Ndiana wong lanang madak-madakna awake bojo dengan awak mahram, dengan tubuh mahram, dengan bagian tubuh mahram. Wong lanang mau melakukan zihar, wong lanang mau ora kena nyampuri sing wadon, ora kena menggaul istrinya, nek urung membayar kafaratul zihar, berpuasa 2 bulan berturut-turut. Hati-hati, salah omong, salah ucap menjadikan kita menggauli istri kita sendiri malah dosa sing ora ana rampunge. Mergane ada denda yang belum dibayar gara-gara lesane omonge dewek. Siji, hindari wong lanang dolanan tolak talak. Nomor 2, hindari wong lanang perkara lesan dolanan ila. Nomor 3, hindari wong lanang dolanan perkara dihar. Wong lanang aja madak-madakna awake bojo dengan awake 4 mahram tersebut. Saya ditanya, kenang apa mas? Orang kena madak-madakna. Jere gini kula ngendika, kenang apa suami tidak boleh menyamakan madak-madakna awake bojo dengan mahram tersebut? Itu menjadi sebab syahwate suami kepada istri berkurang. Diana wong lanang, diana suami kepada istriku syahwate kurang, garap bojo, garap sawah, gawe anak gampangane, gawe anak, suami karo istri kok syahwate kurang, kue menjadikan bocah sing lahir ora patia pinter. Mulane Mas Nasikin syahwate kudu sing meteng-teng. Kudu sing meteng-teng, jangan di orang meteng-teng, full senyum, full setrum. Ya, full senyum, full karo full sayang. Full senyum, full setrum, full sayang, ya full jamu barang. Dadi aja nganti ora ana setrume apa maning rendah setrume, kudu sing meteng-teng setrume. Soale nek ngarep bojo kok setrume meteng-teng, kuwi anake insyaallah cerdas. Kok nganti ngarep bojo kok ora patia setrume dhuwur, kuwi marai bocah pintere ora maksimal, cerdas ora maksimal. Dadi aja nganti ngarep bojo sebulan sepisan, aja nganti. Ya paling ora ya sedina ping 4. Ya. Sedina ping 4. Dadi aja nganti setrume kurang. Dadi niki memang seperti itu. Shallu ala Muhammad. Oke, yang pertama kita doakan dulu Mas Nasikin, Mbak Titi, Andriana, semoga dijadikan Allah keluarga Mas Nasikin, Mbak Titi, keluarga yang mawaddah wa rahmah ma'as sakinah minad dunya hadal akhirah, dzurriyyah sing soleh solihah, alim alimah. Allahumma Mas Nasikin wa Titi Andriana, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Walhamdulillahi rabbil alhamdulillah. Wong lanang napa Mas mau hindari siji dolanan loro dolanan nomor 3 dolanan zihar. Perkara lesan dijaga temenanan, aja nganti serombang serempeng lesan kula jenengan gampang nibakna talak, gampang nibakna sumpah, gampang madak-madakna bojo karo 4 mahram tersebut. Perkara lesan. Naudzubillahi min pramila. Siji kita ngaji, loro kita mendoakan, nomor 3 saya ingin menyampaikan hadis ngendikane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arba'atu jawahira fi jismi bani Adam. Allah memberikan 4 mutiara kepada awake Mas Nasikin, kepada awake Mbak Titi, kepada awake Ulin dan awak seluruh masyarakat sugih waras. 4 perkara. Nadane Mas. Arba'atu jawahira fi
jismi bani Adam. Gusti Allah maringi 4 mutiara sing gawe kula jenengan kuwi mulya dunya akhirat. Allahumma. 4 mutiara kuwe apa bae? Ammal jawahira fal aqlu. Yang pertama adalah akal. Bedane menungsa karo kewan, pada menungsa kewan duwe nafsu, pada menungsa kewan ya mangan, menungsa kewan ya kumpul bojo, menungsa kewan ya duwe nafsu. Membedakan menungsa karo kewan adalah siji wujude akal. Akal membedakan antara menungsa karo kewan. Nomor siji adalah akal. Menungsa urip tanpa akal apa bedane karo kebo? Kebo tangi turu terus mangan. Lah nek menungsa tangi turu terus mangan berarti ora beda kaya. Umume menungsa duwe akal tangi turu menungsa esuk-esuk terus napa Bu? Mundut banyu wudu. Wudu terus salat subuh. Bar subuh terus pada zikiran, bar zikiran kon pada ndonga. Nembe bar kuwi arep metang arep ngapa wong sing penting salat wis rampung. Menungsane kur trima mangan tok karo kerja bendina mangan kerja mangan kerja mangan kerja mangan kerja tok langgang ibadah berarti ora beda karo kewan. Menungsa duwe mutiara datine menungsa mulia, mergane menungsa punya 1 mutiara. Yang pertama mutiaranya adalah akal. Al-qalbu mudayyam bidahan nabik wa salla wa sallam ala dahan nabik ya nabi nabiyina al-mukarram nabiyina al-musharraf qala قال العربي القلب يا نبي وصلى يا نبي نبينا صلي وسلم دائما على أبدا صلي وسلم دائما على أبدا والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى صلي وسلم على أبدا صلي
ganti rasa ikhlas tinggal ke perkara kang dosa imen tambah mulya dunya lan akhirat kita sedaya salli salli wa sallim daiman wal ali wal ali wal tugas wong tuwa kang telung perkara siji paring asma kaping pindho nikahake putra tugas wong tuwa kang telung perkara siji paring asma kaping pindho nikahake putra ingkang kaping telu wulang ono agama imen tambah mulya dunya lan akhirat kita saya salli wa sallim daiman ala salli wa sallim daiman ala wal ali wal ashabi wal qadwa wal ali wal ashabi wal qadwa ibu gaula wanita yang mulia derajatmu tiga dibanding ibu kaula wanita yang mulia derajatmu tiga dibanding ayah kau mengandung lagi melahirkan lagi bola bali mengandung melahirkan lagi dalam metong dong tapi jelas anak-anak sing soleh-solehah Allahumma amin siji mutiara di tubuh masyarakat suki waras bin bisone mulia dunia akhirat apa oleh Allah diberikan kepada kita di badan anak Adam gulun jenengan yang pertama adalah jawahir yang pertama mutiara yang pertama adalah fal aqlu wujude akal tapi akal aja akal dok akal nek liar bahaya akal nek ora diparingi baju bahaya baju nopo mutiara yang kedua wadinu wujude agama akal kok nganti liar dadine ateis akal nganti liar dadine liberal akal nganti liar dadine komunis. Kenapa? Akal tinggo tapi tanpa agama. Maka yang menjadikan akal sehat karena kita punya nomor 2 mutiara wadinu wujude agama. Yang menjadi sebab menungsa mulia adalah agama. Menungsa kur modal gagah tok kalah karo jaran, kalah karo kuda, kalah karo kebo, kalah karo sapi, ulin karo jaran secara gagah si gagah lo ya nek ganteng ulin. Tapi nek gagah jaran beda lo bu, gagah karo ganteng ada di muka, gagah ada di mental. Kadang-kala ono wong lanang rupane ora patosong ganteng tapi gagah
Gagah apa? Mentale kuat, kuat gagah. Mulane jaran orang gandeng tapi gagah. Jaran ireng gagah pisan. Melayu ngalor ngidul lakune separan-paran. Mulane jaran orang gandeng tapi gagah. Menungsa kur gagah tok, kur ampuh tok, tanpa duwe agama ora beda karo jaran. Jaran gagah, jaran nganggo apa? Kacamata. Jaran nganggo apa? Sabuk. Jaran nganggo apa? Sepatu. Katroke celanane ndi? Nang sugih waras walaupun ngerti jaran gagah, orang ana sing ngormati jaran. Kenapa? Walaupun jaran gagah nganggo kacamata, nganggo sepatu, nganggo sabuk ning ora katokan. Orang mulia si jaran nek gagah kuat tapi ora dihormati masyarakat Tanjung Sari, mergane jaran orang duwe agama, mulane katokan ora katokan ngendi-ngendi orang duwe isin wong ora duwe agama. Bedane kula jenengan ora katokan turun dalan. Kundal kandel ya. Orang nana singor mati mergane orang duwe agama. Agama adalah agomo ageming aji baju. Mulane akal aja liar, akal aja telanjang, akal kudu nganggo baju. Wujude agama. Akal diliarkan bahaya. Sodako ora percaya. Sodako lah sodako ngapa? Karena akalnya liar. Sodako wong kerja ngel-ngel karo diweken wong, berarti kan akalnya liar, ora dibarengi dengan agama. Mulane fungsi agama adalah untuk membentengi akal ben ora liar. Mulane siji mutiaranya adalah akal, loro adalah agama. Menungsa tanpa agama luput. Contohnya tadi jaran. Nomor 2 adalah ayam. Ayam ya duwe nafsu. Ayam ya duwe kepenginan. Kepenginan dituruti tanpa agama bahaya. Ayam babon uber-uberan karo ayam jago, mari nggon semak-semak, rampung giri-giri tok. Beda karo menungsa pengen mulia, ana syariate apa ya ora apa-apa. Carane ono wali nikahe, ono saksi loro sing adil, ono ijab, ono kabul, syukur-syukur bayar mahar, disekseni wong kathah wong pirang-pirang. Ketika Mas Nasikin mengucapkan kobil itu disekseni wong akeh, disekseni masyarakat Tanjung Sari, masyarakat Sugiwaras, berarti ngelarani Mbak Titi, pada apa ngelarani masyarakat Sugiwaras, pada apa ngerasani wong duane Mbak Titi. Wong ketika nikah dipinang oleh Mas Nasikin disekseni tiang kathah. Allahumma. Nomor loro agomo. Mutiara di tubuh Mas Nasikin, Mbak Titi, Ulin dan semuanya masyarakat Sugiwaras. Nomor 2 adalah agomo. Ini mutiara kita. Menjadi sebab kita mulia gara-gara kita punya agama. Nomor 3 al-haya'u. Napa al-haya? Adalah rasa malu. Wong niku bisane mulia gara-gara duwe rasa isin, gara-gara punya rasa malu, gara-gara duwe isin. Wong nek wis ora duwe rasa isin, harga dirine mudhun. Wong nek sudah tidak punya rasa malu, harga dirinya remuk karena sudah tidak punya rasa malu. Nomor 4 setelah wal haya'u, nomor 4 adalah nopo amala soleh, wujude ngamal soleh. Dadi akale kudu nganggo agama. Agama kita pakai dengan cara punya rasa malu, duwe isin. Nomor sawise duwe isin kon padha nglakoni kebagusan kebaikan, hablum minallah karo hablum minanas, amal soleh. Tapi 4 perkara ini bisa hilang dengan 4 perkara yang lain. Yuziluha arba'atu asya. 4 perkara mau akal, agomo, rasa malu, karo nopo amal soleh bisa hilang dengan 4 perkara juga. Apa itu? 1, fal ghadabu yuzilul aqla. Ilangi akal mergane ghadab. Ghadab niku nopo? Marah-marah, kesuh, muring-muring, marah-marah. Mulane nek wong niku pinter kaya ngapa? Akale IQ-ne dhuwur kaya ngapa? Nek lagi posisi marah, seketika kau mengambil keputusan, lagi marah kau memberikan keputusan, hilang kepinterane, hilang akale. Presiden, bupati, gubernur, apapun itu, lurah, camat, wong pinter-pinter, tapi ketika marah-marah akale hilang, akal sehate hilang karena lagi marah.
titele S1, S2, S3, S gosrok, S teler, S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor, penemuan profesor. Oke, wong hebat, profesor guru besar. Tapi nih lagi marah-marah, jelas akalnya hilang. Fal ghadabu yuzilul akla. Yang namanya marah-marah mengakibatkan akal kita hilang. Mulanya yang pertama, menjaga akal dengan cara aja seneng marah kon gede jaluk ngapura karo Allah, astagfirullahaladzim. Gini apa nggih? Nomor siji, ketika marah mas nasikin jangan mengambil keputusan apapun kepada Mbak Titi, kepada ibu bapak, kepada kabeh keluarga. Yang namanya lagi marah jangan sampai memberikan keputusan apapun, karena ketika marah jelas akalnya lagi hilang. Nomor dua, agama batinu, agama bisa hilang apabila yang namanya agama niku hilang. Mutiara agama jadi hilang apabila nomor loro sing mengikmati hilang agama adalah wal hasadu yuzuluddin. Yang namanya agama bisa hilang apabila kita punya penyakit iri, duwe iri, drengki, duwe rasa ora seneng nek tanggane nampa nikmat, ora seneng nek tanggane nampa barang apik. Tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine melung-melung, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku parabola ibune tuku paramek. Sifat iri, sifat iri. Ayem tentrem manggonang ati, uripe ayem rumangsa aman tununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas kabeh tinakdir. Agama bisa hilang karena nomor dua nopo, yang namanya agama bisa hilang mergane penyakit iri. Wal hasadu yuziluddina. Yang namanya penyakit iri, penyakit drengki, penyakit ora seneng nek wong liya nambah nikmat, kemarai agama kulon jenengan mudun derajate, mare agama kulon jenengan ilang. Nomor telu, yang namanya penyakit nomor telu mengibatkan rasa malu hilang adalah watoma'u yuzilul haya. Penyakit tomak, penyakit rakus, penyakit nopo kepengine diwai wong liya duwe apa karepe dikuasani nang dewek, adine duwe apa karepe nyong sing nguasani, kakange duwe apa karepe nyong sing nguasani. Duwe ke wong liya kita rebut, hak orang lain kita rebut, kita rampas, kita rakus. Yang namanya menungsa oranana rasa mareme, tidak ada rasa puasnya. Menungsa cara ilmu Jawa, menungsa lirekat dia gunung tanpa tutugan, menungsa seperti gunung yang tidak ada ujungnya, tidak ada puncaknya, tidak ada puncrite, tidak ada puncake. Gunung Merapi sana puncake, Gunung Selamat sana puncake, tapi menungsa perkara keinginan tidak ada ujungnya. Duwe siji kepengin loro, duwe loro kepengin telu, duwe telu pengin papat, monggo dituruti kabeh orana rambunge. Duwe sepeda, punya keinginan wajar, kepengin sing ono mesine sepeda listrik. Duwe sepeda listrik, kepengin sing nganggo bensin, sepeda motor. Sepeda motor tambahi roda telu, dadine bentor. Becak motor, kurang genepi dadi roda papat, mobil. Setuwe mobil kurang apik maning, genepi dadine ambulan. Ditakoni dening tukang ambulan pak men melayu men dan cepet.
Jadi bisa nerapasi lampu merah kendaraan darurat kan seperti itu. Duwe mobil kepengen truk, duwe truk kepengen pesawat, manggo dituruti menungsa orang nana rampung-rampunge. Mereka yang namanya sugih manggone bukan berapa harta kita, laisal ghina an kasratil arad walakinal ghina nafs. Yang namanya sugih boten ing dalem bondro, tapi yang namanya sukin dalam ati sing gede syukure karo Gusti Allah. Allahumma penyakit ilange rasa malu adalah tamak. Mergane tamak pada polisi ne, pada jabatan nganti tegel-tegele mateni kancane sing pada polisi ne, gara-gara penyakit rakus, gara-gara penyakit tamak, gara-gara penyakit nguasani duwe kelian, gara-gara orang nana rambung-rambung gayu perkara banda jabatan dan sebagainya. Perkara tamak bahaya, ngilangi rasa malu. Wong nek duwe izin hebat, tapi nek wis ora duwe izin ya kuwe mergane penyakit tamak. Karepe apa? Ngrebut ngene wong liya. Karepe apa? Ngrebut duweke wong liya, ora ana rasa marme. Naudzubillahi min. Sing nomor 4 ilange amal soleh adalah wal ghibatu tuzilul amal soleh. Nomor 4 ilangi amal soleh, ilangi ibadah kulon jenengan adalah ghibah, ngerasani tanggane, ngerasani wong liya, ghibah ngandak na eleke wong liya. Gue jangan ngandak naleke wong liya, terutama perkara perzinaan. Hati-hati. Endi ana wong lanang wadon, endi ana wong pada kumpul ngrasani tangga. Ana wong wadon bali tengah wengi. Kok kerjane ora pati keton ning HP-ne buba. iPhone. Buba. Kita nur gasing 2.500. Kula gue mau kasih wong wadon anu kepriwe jago kerjane ora pati tapi sugih. Ibune kan langsung kaya-kayane tanu kaya. Kowe kaya lah ya. Kayane ya nu dodol keripik kayane. Keripik sing kanak-kanak. Kaya-kayane tajaja pajaja. Ngati-hati Bu, ibune aja maning kok kue tepat. Artinya barang memang seperti itu. Kok nganti jenengan ngerasani ngandak-ngandak eleke wong liya perkara zinane wong mau, apa mending nganti fitnah. Apa nganti tibane fitnah. Ono wong kumpul pada rembugan perzinaane wong liya diumbar nang kanak-kanak, diomong-omongna perkara zinane wong liya, apa menengko nganti fitnah disebar luaskan. Ngati-hati kang mongko wong kue mau ora bakal mati nek urung diuji dengan aib yang sama. Kang mongko wong mau ora bakal mati nek urung diuji dengan aib yang sama ben ngrasakna rasane diuji perkara aib tersebut saking Gusti Allah. Mulane ngrasani berapa ngapa meneh kok nganti ngrasani perzinaane wong liya. Naudzubillahi min. Allah itu maha penutup aib. Nun kula matur, Allah itu maha penutup aib, kesalahan dan sebagainya, dosane wong kulon jenengan. Buktine saya tanya, nang Quran ana surah namanya surah Yusuf. Lah ana surah Yusuf mau nang kono ana cerita ana wong wadon goda Nabi Yusuf. Sinten Bu? Siti Zulaikha, cere masa Siti Zulaikha. Oke, nang Quran ana surah Yusuf, nang kono ana wong wadon sing goda Nabi Yusuf jenenge sapa? Siti Zulekha. Ngomong kan Zulekha, kaya wong Betawi ben Zulekha. Zulaikha. Lah Siti Zulaikha mau nang Quran ayat manapun di Quran tidak ada nama Zulaikha. Tapi nang kono ceritane anak, cuma Allah tidak menjelaskan namanya. Nang kono tidak disebutkan nama yang dimaksud Siti Zulaikha.
Nang kono ceritane anak, tapi nama Zulekho di Quran tidak ada. Apa maknanya? Allah menutupi aib Siti Zulaikha. Mergane Siti Zulaikha ketika akan goda Nabi Yusuf, Siti Zulaikha esih kober-kobre, esih menyempatkan menutup tirai. Berarti tandanya Zulaikha masih punya rasa malu. Ketika kita punya rasa malu, Allah esipurun nutupi aib kulon jenengan. Allah itu maha penutup aib. Allah itu senang nutupi aib. Bukti ini lagi, misal contoh, ulin nyolong pelem. Misal. Ya mandan, ulin nyolong pelem, contoh. Ketika kulo ditulis oleh malaikat atid sing nyatet barang elek, Allah itu dawu atid kiye ulin nyolong pelem dicatet eleke, dicatet. Tapi barang kowe nyatet, kowe aja ngomong sapa-sapa, malaikat liya aja pada ngerti. Jadi malaikat dia diomongi, niki hati diomongi catatan iya dicatat, amal eleke catat, tapi malaikat liya aja nganti krungu, aja ngerti eleke ulin sing mau nyolong pelem. Berarti Allah merintah malaikat atid supaya nyatet, tapi kon aja diumbar kesalahane ulin sepada-pada neng malaikat. Begitu ulin tengah malam nyadong nyuwunaken karo Allah, jaluk ngapura karo Allah di malam harinya. Wa minal laili fata'ajjal bihi nafilatan lak asa ayab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Begitu ketika ulin tengah malam sholat tahajudnya dong tangan nyuwun karo Allah, njaluk ngapura karo Allah. Ketika nyolong pelem kemudian minta maaf sama Allah, njaluk ngapura karo Allah, Allah merintah malaikat kon nyakseni tobate ulin. Allah perintah kabeh malaikat kon deleng ki ana hambane Allah sing nyadong tangan ketika waya-waya wengi lagi nyuwun karo Gusti Allah. Ki hebate Allah ketika menungsa nglakoni salah, nglakoni luput, nglakoni aib, malaikat sing diperintah mung siji sing nyatet elek kon tutup mulut aja ngomong karo sapa. Tapi begitu ono hambane Allah nyadong tangan sembayang nyuwun karo Allah, donga nangis di hadapan Allah, saanane penduduk langit kon pada nyakseni ono hambane Allah sing pada nyadong tangan nyuwun karo Gusti. Ben kabeh nyakseni penduduk langit ono hambane Allah tengah malam menyempatkan waktunya nyuwun nyadong tangan meminta sama Gusti Allah. Allahumma hebate Gusti Allah itu maha penutup aib. Aja malah kulon jenengan terlalu percaya diri. Allah itu jembar pangapurane mas, jelas-jelas bisa jadi dosa kita sebesar kapal, tapi yakinlah ampunannya Allah, maghfirahnya Allah luas melebihi luasnya lautan. Tapi Allah itu maha pangapura, iya, tapi ada beberapa orang yang angel mendapatkan ampunane Allah. Utuh perkara apa? Perkara salahe dewek. Contohnya nomor siji golongan wong sing mandan angel mendapatkan ampunannya Allah. Nomor siji adalah golongane al-mujahirin. Mujahirin gue siapa mas? Wong sing nglakoni dosa dengan terang-terangan. Berarti ora duwe rasa isin. Wong sing nglakoni dosa dengan terang-terangan. Malinglah kula matur isi duwe rasa isin. Buktine aja nganti kewenangan wong liya. Berarti maling isi duwe rasa isin. Maling kayak maling, tapi isi duwe rasa isin. Buktine uli nyolong wengi-wengi. Ngendap-ngendap, tiarap, ngenteni nang serlongan karo maca kitab apa dijen ngondingin. Nggih, kitab si ula ulu bangsane kan sing diwaca, iya kitab si nomor bangsane, iya karo ngapalaken kitab malinge mau ora gelem kewenangan wong liya. Berarti apa? Maling lah itu rasa malu. Begitu maling ora duwe rasa malu,
bangga atas kemalingannya, bangga atas perilakunya, malah sing kaya kuwi sing ora bakal mendapatkan ampunan Gusti Allah. Al mujahirin, wong sing terang-terangan nglakoni dosa. Nomor loro, wong sing angel mendapatkan ampunan Allah adalah wong sing wis ditutupi aibe, malah wonge dewek sing bongkar aibe dewek. Apa nama akeh siki zaman aplikasi TikTok. Loh, Allah menutupi aib yang telah berlalu aja malah dibongkar nang masing-masing kulon jenengan. Sing wis berlalu insyaallah dengan perkara Allah aja malah diorek-orek nang awake dewek. Mung kepengin terkenal, mung kepengin FYP, mung kepengin kondang, mung kepengin sing nonton akeh nang aplikasi TikTok, kemudian mung bongkar aib masing-masing, bongkar kesalahan dewek di medsos. Oh lah, sing kaya kue malah angel diparingi ngapura karo Gusti Allah. Nomor 3, penyebab rasa malu hilang adalah napa wau? Rasa malu hilang mergane penyakit tamak. Nomor 4 bisa amal soleh hilang mergane penyakit ghibah, ngerasani ngandakna eleke wong liya. Wala tajassasu wala yaghdab ba'dukum ba'du, aja sirang ngorek-ngorek eleke wong liya lan aja sirang nyritakna eleke wong liya. Cukup ngerti pun rasa diterus-terusakan maring wong liya. Nek nganti kotipane fitnah, oh dosa gede banget yang gede. Siji dosa ngrasani, loro kenang dosa fitnah. Berarti cara polisi pasal berlapis. Naudzubillahi min. Lah dari 4 ini napa Bu mutiara menungsa? Siji akal. Nomor 2 adalah agama. Nomor 3 adalah rasa malu. Nomor 4 adalah amal soleh. 4 kie ilang yuziluha arba'atu asya, ilang 4 perkara dengan 4 perkara yang lain. Nomor 1 akal bisa hilang gara-gara marah. Jenengan nonton wayang, ana wayang karakter seneng marah-marah, namanya Prabu Baladewa. Baladewa niku ratu, Baladewa niku digdaya, Baladewa niku presiden, Baladewa niku rojo, Baladewa niku duwe keraton, berarti rojo ratu presiden. Tapi ketika Baladewa marah-marah, apa akibatnya? Gampang dilomboni nang Petruk, gampang dilomboni nang Gareng, gampang dibohongi oleh Bagong, oleh Bawor, gampang dibohongi. Karena apa? Lagi marah-marah akalnya hilang. Iya jagat Dewa Manoro, iya jagat Pramudita, ilah taala. Iya, Petruk. Misal. Loh, kan Prabu Baladewa seperti itu. Ketika marah-marah hilang akale. Baladewa niku ratu kan berarti kan sugih, pinter, hebat. Tapi ketika marah-marah gampang dibohongi oleh masyarakatnya, gampang dibohongi oleh oknum-oknum. Petruk ngeloboni Baladewa. Karena apa? Marah-marah Baladewa. Marah-marah, kesenggol didik, marah-marah mulane gampang dibohongi. Mulane ketika sedang marah hilang akale. Siji contohnya Prabu Baladewa. Nomor 2, hilangnya agama gara-gara napa? Hasad, iri, drengki. Nomor 3, rasa malu hilang gara-gara napa wau? Tamak. Papate gara-gara amal soleh, gara-gara ghibah, ngerasani ngorek-ngorek kesalahane wong liya perkara lesan. Gini bang nggih. Muga-muga 4 perkara ini menjadikan sebab kita mulia ya dunyane ya mulia akhirate. Allahumma. Mas Nasikin punya PR. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Kula matur karo kiai-kiai napa nak kula besok ben duwe putra sing soleh-soleh, carane pripun kiai? Gampang. Napa kiai? Apapun perilaku anakmu ora beda karo perilakumu. Mergane Kanjeng Rasul dawuh birru abaakum tabirrukum abna hukum. Hari ini kowe dadi anak kok api karo wong tua, mulyakna wong tua, bekti karo wong tua, dongakna wong tua, alus karo wong tua. Oh,
besok kowe dadi wong tua ngrasakna rasane diapiki nang anak, rasane dibekteni nang anak, rasane dialusi nang anak. Tapi nek hari ini kowe wani karo wong tua, bendu karo wong tua, nakal karo wong tua, angel karo wong tua, besok diwales ben kowe ngrasakna rasane diwaneni karo anak, rasane di angeli karo anak, rasane digentak disentak karo anak ben kowe ngrasakna min ibumu kaya ngapalarane nalikane digentak nang kowe ben kita merasakan. Pramila rumusnya yang pertama untuk anak soleh-soleh adalah hari ini sudah kita tentukan bagaimana anak kita masa anak kita ya anak-anak kita semua, maksudnya anak-anak kita semua besok hari ini sudah kita tentukan wong dawuh Kanjeng Rasul birru abaakum tabirrukum abnaukum. Kalau hari ini kita muliakan wong tua, besok anak kita muliakan kita, Allahumma. Tapi nek hari ini kita bendu karo wong tua, maka aja kelalen besok daulas karo Allah kita merasakan larane sakite diwaneni karo anak, dikentak karo anak, naudzubillahi min. Mergane salah satu tanda-tanda wong niku angel rezekine, seret rezekine, kitab Taklimul Muta'alim menerangkan di antara tanda-tanda wong niku dadi seret rezekine, angel rezekine, suki umpama suki ora barokah. Mergane apa? Di antaranya wong niku angel suki, angel konsuki, rezekine angel adalah wal masyu kundamal masyayikhi yurisul faqra. Di anak-anak mlaku nang ngarepe wong tua ora permisi, petantang petenteng mentengkelek kaya ceret, petantang petenteng jeglang jegleng ora ana tata kramane. Endi anak-anak wani petantang petenteng nang ngarepe wong tua, endi ana mantu petantang petenteng nang ngarepe mer, endi ana santri petantang petenteng nang ngarepe kia ini yurisul faqro, dadi sebab angel konsugi. Allahumma iya. Dadi nek kepengin suki mulyakna wong, dadi nek kepengin sukses aja wani karo wong. Naumus sobah yurisul faqro. Di antara tanda-tanda wong niku seret rezeki ini adalah seneng turu bar salat subuh. Kayak nyongo. Lah iya. Ya bersubuh aja langsung turun. Apa ya? Jalan-jalan, healing wong perak pantai ya maring pantai Pantura, pantai utara, sing kepengen mandana tuh ya maring Pansel, pantai selatan kan ngene nyong. Iya jalan-jalan, kok munggah gunung, kono belik. Ya jalan-jalan ya, healing, iya healing, iya hebat ya. Nengge nomor 1 adalah birru abaakum tabirrukum abnaukum. Besok Mas Nasikin pengen dua anak sing kaya ngapa? Hari ini sudah Mas Nasikin tentukan sikapnya. Kalau kita anak apik karo wong tua, besok kita merasakan indahnya diapiki karo anak, indahnya dibagusi karo anak. Tapi kalau hari ini kita wani karo wong tua, besok kita juga merasakan rasane diwaneni karo anak. Nomor 1, siapkan mental kita, siapkan perilaku kita agar kita punya anak juga seperti kita sing apik karo wong tua. Allahumma. Sing nomor 2 Mas Nasikin Mbak Titi, doakan anak-anak. Ndonga dari cara gawene ya ndonga, apal ndongane cara gawene nggih. Nah. Gawe jalmo. Gawe apa ya, cara bahasa pawayangane golek kencono kang bisa tata jalma, wujude keturunan anak. Nek muni gawe anak kaya mandan vulgar temen ya. Damel golek kencono kang iso tata jalma, wujude putra putri sing saleh salihan. Dungane ndonga merkane yang ditanam bukan benda mati, itu benda hidup. Calon anak-anak, calon putu untuk Mbah Kakung, Mbah Putri sak kloron sak keluarga besar. Allahumma. Dongane apal apa ya apal masulin kepripun Allahumma barik lana. Ya.
Donga jangan nganti orang donga. Nek perlu salam dulu ketemu bojo ya salam. Khitbah ya salam, ketika wis ajab kabul ya juga donga. Pas rampung salaman karo penghulu karo iya karo wali nikah niku kan ketemu karo pasangan langsung cekel baduk cekel aduh jan kok tidak bisa membayangkan lah. Lemes tok isine lah pokoknya Iza. Lemes tok ya. Assalamualaikum ya zaujati anti babur rahmah. Aduh jan. Ki pengantin nang renyong kan mencintaimu memanglah nyata tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Ya, siji ndonga apa-apa kon badan ndonga aja nganti ora ndonga siji kon badan donga. Ada usolah minta anak sama Allah di dalam sholat. Sholat di sini jaringan dengan para ulama sholat hajat. Dikhususkan minta sing temenanan karo Allah. Sholat hajat berdua di kamar bersama suami, ra masalah. Sholat hajat di dalam kamar bersama suami, mas. Sholat hajat yuk, ayo deh. Rambung sholat, kon badan dungo. Mas nasikin dungo. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Batitin dungo. Rabbi habli minas sholihin. Allahumma. Aduh, wis badan donga. Begitu punya keturunan ditongakaken. Satu, doakan anak. Tawasul dulu Fatihah, terutama ibu, anak-anak soleh-solihat tidak lepas dari doa seorang ibu. Fatihah, aja nganti ora let Fatihah. Fatihah pripun masulin Fatihah, tawasul dulu. Ila hadratil Mustafa qad Pak Kiai Aris, Pak Kiai Sofiuddin, anggenipun mucal kulun jenengan adalah ilmu tempel. Nempel dulu kepada Kanjeng Rasul lantaran tawasul. Ila hadratin Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi badil Fatihah. Sumila hadratin sapa Fatihah rampung nembe anak-anak. Sapa disebut jenenge anake misale Ulin Nuha, muga-muga sing saleh, sing alim, sing bener-bener Al-Fatihah. Pisan pripun masulin, pisan Fatihah ra masalah, tapi ngendikane guru kula di kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka diulang 3 kali. Nek ngendikane Mbak Ali Maksum Krapyak 11 kali, itu amalan beliau 11 kali di kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi minimal 3 kali. Nembah saking kula Krapyak adalah 11 kali di kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka rampungaken Fatihah. Fatihah nomor 1 mental kita siapkan, nomor 2 doakan anak-anak kita, nomor 3 adalah hindari kata-kata elek. Juga di antara kitab Taklimul Muta'alim juga mengatakan yurisil faqr, di antara nomor 3 di antaranya adalah dungo elek, ngomong kasar karo anak menyebabkan anak seret rezekine. Dundarani ngomong elek maring anak, bu mari bocah dadi seret rezekine. Niku di dalam kitab Taklimul Muta'alim, ngomong kasar maring anak, gentak anak dengan kata-kata kasar, dengan kata-kata elek, dungo apa mendingan sih dungo elek bahaya. Bocah ngendek bakul jajan orang gawa duit, bocah kepriwe kaya setan kowe pancen. Kalimatnya sing indah, bocah ngendek jajan orang gawa duit ngomong sing apik ya dikandani. Kalimatnya sing apik. Bocah kok pinter temen jan kaya menteri ekonomi, jajan orang gawa duit kowe. Iya, maning-maning gawa duit ya minta karo bapak. Ya kan dikandani, ya diomong ya dikandani aja malah digentak-gentak. Bocah kepriwe sembarangan. Nyolong misalnya bocah kaya maling, bocah gedene kaya maling, siapa sing rugi? Ibu bapak. Ora liya sing rugi adalah wong tuwane. Ono eleke anak sing kenang dosane ya wong tua, ono baguse anak sing mulia juga wong tua. Mulane nomor 3 hindari kata-kata elek maring anak, merkane yurisul faqro, diantaranya sebab yang rezekine adalah wong tua gampang ngomong kasar karo anak, wong tua gampang gentak ngomai anak dengan kata-kata kasar apa maning dongo elek maring anak. Niki pelajaran. Terus diantaranya bukti donga sing apik karo anak. Ada anak umur 7 tahun namanya Abdurrahman. Abdurrahman punya orang tua yang cinta dengan ulama. Orang tuanya Abdurrahman namanya Abdul Aziz. Abdurrahman anak kecil usia 7 tahun
Ibu bapake Abdurrahman adalah orang yang cinta dengan ulama karena memandang wajah ulama adalah hukumnya ngibadah oleh ganjaran. Kui nembe memandang wajahnya. Apa maning nganti mendengarkan, nganti melu ngaji Allahumma. Lah, liniku ngundang Bayai kula turi binarak teng gubuk kula. Ya ulama-ulama supaya rawuh teng daleme Abdul Aziz. Ibune Abdurrahman atau garwane Abdul Aziz masak-masak sedina sewengi masak-masak. Rampung masakannya matang, ono kopi, ono apalah semuanya makanan-makanan. Abdurrahman usia 7 tahun dari luar rumah membawa pasir. Seanane makanan disiram karo pasir. Pure. Otomatis masakannya mubah. Masakannya ora kena dimaem, masakannya ndak bisa dimakan. Umpama ibu sing masak ngerti masakannya disiram pasir, ibune mangkel mboten? Jelas mangkel, nek ora mangkel berarti ora normal. Jelas mangkel, jelas marah. Tapi marah yang bagaimana? Nek mangkelnya jelas mangkel, marah. Mosok iya wong ngono kok ora marah, jelas ana rasa marah, rasa mangkel jelas. Ibu Abdurrahman juga mangkel, juga marah-marah. Tapi bedanya cuma satu, apa? Setelah marah kalimatnya bagaimana? Apa kata-kata kasar, apa kata-kata donga sing apik? Kalau kulon jenengan biasanya kata-kata kasar, bocah priwe. Kata-katane sing ora bagus-bagus. Beda dengan ibune Abdurrahman. Abdurrahman gawa pasir, masakannya disirami kabeh pure. Ibune Abdurrahman marah-marah, kalimatnya indah banget. Bocah kok pintere kaya sampai ya seleng. Ngana minggat. Urusan nganang Imam Masjidil Haram. Dengan hati yang ikhlas, marah, hatinya dilontarkan semuanya karena memang kepengen dua anak sing jadi ulama besar. Kalimat lagi marah, kalimatnya indah. Ngana minggat ngimami Masjidil Haram, minggat ngimami Masjidil Haram. Lagi marah, kalimatnya kon minggat ngimami Masjidil Haram. Abdurrahman usia 7 tahun disabda nang ibune kon minggat ngimami Masjidil Haram. Dari peristiwa itu 25 tahun berlalu, hari ini yang menjadi presiden Masjidil Haram dan Masjid Nabawi, takmir masjidnya, imam besar Masjidil Haram adalah dulu yang 7 tahun anak kecil disabda nang ibune kon minggat, namanya Abdurrahman. Hari ini bergelar Profesor Dr. Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais, imam besar Masjidil Haram, imam besar Masjidil Haram, takmir Masjidil Nabawi dan takmir Masjidil Haram. Niki luar biasa, mereka nih doa seorang ibu. Gajine pinten masulene Gus Abdurrahman? Gajine 1 juta, 2 juta, 5 juta, 2 miliar, 3 miliar mboten. Gajine adalah kertas kosong. Gajine imam besar Masjidil Haram adalah kertas kosong. Dari kerajaan Saudi Arabia cuma memberikan kertas kosong, kon diisi arep njaluk pira. Kon nulis dewek, kon njaluk pira. Niki mergane apa? Wong cekelan Quran jelas ake mulyane Allahumma. Wong cekelan ning Quran. Niki kaya guru kita bersama Romo Kiai Haji Sofi Yudin Al-Hafidh, mergane cekelan Quran, apal Quran, karena Quran adalah penolong kulon jenengan. Wong nek ngerti Quran, bahkan apal Quran, angel kon melarat, angel kon sengsara, angel kon nyemplung neraka. Allahumma. Dan ini luar biasa. Ulane Mbak Titi, Mas Nasikin dungo, ya Allah muga-muga pindarengono anak sing saleh, sing alim, sing selamat, sing sehat lahir batin, rohani jasmani, sing ahli ibadah, ahli sedekah, sing ahli Quran. Allahumma. Doakan anak-anak kita, hindari kata-kata elek, kata-kata kasar. Luar biasa. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Quran. Salatullahi wa salam ala man uhiyal wa ahli baitil kiram wa sahabi bidawil Quran wa ahli baitil kiram bidawil Quran. Salat
salam وهي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه في ذوي القرآن يا رسول الله سلام عليك الله الله يا رفيع سعدي وثرتي عتبة جيرة العالمين الله يا أهل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك الله الله يا رفيع الجاد والعالمين عتبة جيرة الله الله يا أهل الجود والكرم كان أرانا صلي bagus hatine karena mapan saring ilmune laku toreko lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah Allah Allah أثبت جيرة الله الله kuman rilati lan pikiran ngerasa ing badan kabeh jeroan mukjizat Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman ya Rasulullah ya Rabbi عتبة جيرة الله الله يا ربي صلوا على النبي محمد Mas Nasikin, ada beberapa hal yang perlu diperhatikan. Satu, ketika Mbak Titi hamil, terutama niki semuanya, calon-calon suami kudu mudeng. Mas, kita sebagai calon suami ketika istri sedang hamil, dikandani, Dek, tanggamu barang gawe hajatan, dulurmu hajatan, rewang-rewang monggo, rewang-rewang silakan. Mboten masalah, karena tetangga, karena saudara, ada kita kita manusia kan sosialnya harus tinggi. Kita rewang-rewang, membantu masak dan sebagainya, hajatan tetangga, hajatan kanca patri, hajatan dulur ndak masalah. Tapi ketika Mbak Titi nanti hamil, wetenge rada gede, Mas Nasikin ngendika, Dek, tanggamu lagi bareng gawe kok rewang ora apa-apa. Dulurmu lagi hajatan kowe rewang ndak masalah. Tapi ojo nginep-nginepan. Soale nek ono wong wedok, ono wong wadon hamil, kok inep-inepan nggone wong liya. Ora nang wedok berarti wong liya nginep semalam bermalam di rumah orang karena mungkin kesengajaan, kecuali tidak sengaja. Misalnya kepaterutan ndak bisa pulang lah. Karena sengaja inep-inepan nggone wong liya ketika hamil, kuwe nek cara ilmu Jawa marai bayine nom terus.
bayi nih nom, terus bayi nom tua kan ono umure, bayi 6 bulan nom, 7 bulan wis mulai tua akas, 8 bulan ngenomi malih, 9 bulan akas malih, 10 bulan ngenomi maning, 11 bulan akas maning, 12 bulan ngenomi maning, 13 lho. Urung ngerti bro, urung ngerti. Wong meteng paling enom umur bayi 6 bulan. Nek kula 6 bulan 28 dina. Saya lahir prematur Bu. 6 bulan 28 dina. Saya lahir prematur. Mulane gede dhuwur, aja kaget. Suaranya ya gede. Jagat Dewa Bathara ya jagat pramudita ilah dalah. Ya buta. Ya. Amin. Ya. Nyone di alam gandeng jana tuh. Marai kepengin nyangoni tapi nyong ora gawe receh dadi. Iya, ya Mbak. Niki kadang-kala sok kita menyepelek. Nah, ini ilmu Jawa. Kulo matur kulo belangkonan. Mulane saya mengatakan ilmu Jawa. Wow, Islam saya katakan, Jawa saya juga katakan. CJ, ketika seorang suami aja dicor-corakan, biarkan ketika sengaja, kecuali tidak sengaja, karena darurat. Misalnya, ya karena orang sengaja bagaimana? Ketika sengaja nyongin apa ya masa nongone tangga ojo. Karena apa? Aku marai bayi ini nom bae. Bayi paling nom 6 bulan, paling nom di kandungan, paling tua 4 tahun. Jadi wong meteng paling suwe petang tahun. Ibune, oh iya Mas, lho tanglet kali Pak Sofiyuddin sinten bayai ingkang hamil 4 tahun, ibune Imam Syafi'i 4 tahun di kandungan, tapi kan itu istimewa. Kita ora bisa nyontok 9 bulan. Lah kok balen nang 4 tahun nembe tak lairaken ora kena. Ndak boleh. Itu memang diberi khusus oleh Gusti Allah, luar biasa. Lah Cici nomor loro Mas Nasikin nek jenengan arep gawe omah tekan dani ilmu Jawa nek bisa lawange ngadep ngetan catat Mas besok nek jenengan gawe omah lawange ngadep ngetan tapi kena anu ngarepi giling ngadep ngetan anu ngadep ngulon pripun mesulin omah nek lawange ngulon omah ngelawangi ngulon kue wong niku dadi wong tua artinya apa gampang dilara-lara. Uman nek ngarepe ngedep ngulon mutlak lawange nang kulon tok kuwi kaya sipate wong tua mergane ngedep srengenge mudhun. Ngedepi srengenge mudhun abot sanggane. Mulane gampang dilara wong liya tapi wong nrima kaya kaki Semar ditutruk ya meneng bae, dilara-lara ya meneng bae. Nggih, dadi seperti itu. Nek omah ngadep ngetan kuwi rezekine gede. Mergane apa? Nyakseni srengenge munggah. Umahe ngadep ngalor ngadep ngidul bagus kue jembar segarane. Nah, lawange Mas, saya matur lawange udumae lawange. Dadi nek misale ngadep make ngadep ngulon, ngadep misale niki ngadep ngulon. Niki ngulon mboten niki. Niki ngetan. Ngulon no. Niki kan ngulon. Nek saged niki ngulon ndak masalah wong gene dalane nang kene masa ngriti ngreng-ngreng ngene dalane. Caranya adalah diakali diseranani. Oli gawe lawang rada miring dadi mboten langsung ngulon. Dadi rada didamel ngeten niku lho. Serong. Nah, niku caranya seperti itu. Dadi mboten mutlak ngulon tapi damel kelawang rada ana sing nyerong. Niki cara wong Jawa. Ya ndak masalah diperhatikan nggih monggo mboten ndak masalah, tapi kan saya orang Jawa menang titan. Nang kono dilakoni nggih monggo mboten nyatane kasing terjadi. Uman nek mutlak marepe ngulon ora diakali ora diseranani biasane ya mau gampang dilara-lara wong liya karena apa menangi srengenge mudhun. Tapi nek umang ada pengetan rezekine insyaallah digawe kepenak mergane apa menangi srengenge munggah. Umak lawange ndep ngalor utawa ngedep ngidul bagus karane jembar segarane. Allahumma sing abot ngedep ngulon mau mulane ben kulon jenengan umahe biasane nek umahe ngedep ngulon lawange ora mung nang kulon tok ana sing nang madhep lor ya gini niki salah satu seranane wong Jawa ana sing lawange didhep nang ngidul walaupun umahe ngulon tapi lawange ana sing nang kono ana sing nang kana ana sing nang kene dadi pintunya banyak itu seperti itu. Nomor 3 aja pisan-pisan nandur lombok nang ngarep omah. Landur cabe, landur mengkreng, ya mengkreng. Ibu ngerti cabe? Ngerti cabe-cabean? Cengis,
cabe di depan rumah. Nek cara ilmu Jawa kowe marai umai kowe hawane panas. Marai umai hawane panas. Tuyul ora mancing. Tuyul iku pelukan kon. Lah ya, di depan kula matur di depan rumah. Nek di pinggir rumah monggo, di belakang rumah silakan. Tapi di depan rumah, kenapa di depan rumah? Kalau bisa ojo nanduri mengkreng di depan rumah, kue depan rumah simbole nampa rezeki. Depan rumah tamu datang nopo simbole rezeki. Kue marai panas. Jadi nek Lombok di depan rumah kue marai panas. Lenggi kan seperti itu. Tanduran sing apik di depan rumah tek tidoki, tek kasih tahu. Tanduran yang baik di depan rumah nomor 1 pring gendani, loro kelapa gading, telu wit pelem, papat wit jambu air kue marai umai adem. Jambu air kue marai umai adem. Jambu apa ya bener ya jambu air ya? Bukan jambu monyet. Bol. Duh. Jambu bol. Jambu bol. Saru banget ibune, masa jambu bol. Lah, jambu air sayang, jambu niku sing nggo rujak niku lho. Ya, sing jambu air. Sae niku kowe marai umai adem. Tapi umai adem ora udu kecut. Umai adem tapi engko imbase tamune ora pati akeh. Ya. Tamune ora pati akeh. Soalnya kan nek rame tamu kan dadi anget lagi adem, berarti ora jarang ana tamu. Biasanya seperti itu, nggih, seperti itu sing dindari napa wit napa? Kelapit napa? Lombok mengkereng di depan rumah sing apik siji adalah wit kelapa gading, loro wit pring. Sing cilik-cilik niku utuh wit pring sedapur gede-gede mboten ngalang-alangi tamu. Ngalang-alangi tamu. Sing cilik niku lho, pring gendani. Pring petok gede banget. Lah iya, pring petok senengane. Lah niku sedaya. Dadi niki saya matur ilmu Jawa pen kita tidak melupakan Jawa. Bukti wong Jawa ilang Jawa nih jelas banget. Ana lagu Joko Tingkir ngombe. Inulah itu bukti. Inune siapa? Itu bukti wong Jawa ilang Jawane. Joko Tingkir siapa Mas? Sultan Hadiwijaya putrane Kebo Kenongo. Sultan Hadiwijaya adalah murid Sunan Kalijaga. Walaupun nama Kalijaga kan paraban, nama panggilan Joko Tingkir juga panggilan. Nama aslinya Mas Karepet Barang Ratu dadi Sultan Hadiwijaya. Ya kaya Ulin kan nama panggilan. Aslinya kulo kan Michael. Jarane apa sih? Wow. Michael Mambuing. Yes, ngatane nggih, ini ilmu-ilmu perlu kita pahami. Dadi nek ngadep umay ko ndilala ngedepi gili nih gili ngulon diakali. Lawangnya aja mengulon langsung, umpama lawangnya siji pintune satu. Caranya adalah di serongakan ben tidak langsung ngedep serengenge itu caranya seperti itu. Percaya nggih monggo, mboten nggih mboten masalah, kula mboten seneng debat. Kula mboten gumun wong pinter. Kula matur, saya tidak butuh orang pintar. Saya tidak suka perdebatan. Mbok ana sing komen-komen, "Allah, takhayul dan sebagainya." Monggo. Ini saya ilmu Jawa, saya tidak butuh wong pinter, saya tidak suka perdebatan. Nyatane kayak gue anane ini saya tidak suka perdebatan, nyong ora seneng debat, saya tidak suka debat, nyongkur butuh wong ngerti tapi gelem nglakoni. Wong nek pinter tok kadang kala ora gelem nglakoni, ilmu ning kanggo debat-debat tok isine. Ora ana sing dilakoni. Dadi kula wong bodoh tapi ngerti lantaran gelem nglakoni ilmu balung sungsum. Itu pedoman dari guru saya. Ora penting dadi wong pinter, tapi penting adalah wong sing ngerti kemudian gelem nglakoni ilmu balung sungsum, atine ikhlas. Allahumma akeh wong pinter isine ilmu kurungku debat tok tapi ora ana sing dilakoni. Ini apa nggih? Pramila alon-alon kita bersama. Muga-muga keluarga besar Mas Nasikin Mbak Titi Andriana tansah keluarga ingkang barokah, ingkang manfaat, ingkang maslahat lan masyarakat sugih waras. Kaya jenenge kelurahane ya sugih ya waras ya sugih. Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Saya minta katuran Romo Kiai Aris atau Romo Kiai Sofiyuddin untuk memberikan doa katuran mboten ampun kula nu durung bojo kan urung pati mandi tongane. Nggih, Pak. Wong nek urung bojo jawani-wani ndongana wong bobojoan. Mulane kula tabaruk kali panganten kali tabaruk kali Mbah Yai mriki katuran pembawa acara ingkang bareng mimpin doa Romo Kiai Haji Abi Aris kan diiringi beta peserta. Monggo Kiai. Katuran Romo Kiai untuk mimpin doa. Nggih, sumangga Kiai. Rabbana sholli wasallim. Moga sarang-sarang menyebut Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi panguasaan ingin sampun jalan pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala pingatuk ilmu ingkang manfaat fitin wa dunya akhirah dan mudah-mudahan kedua manten pengantin diberi keluarga yang bahagia dunia akhiratnya, selamat dunia selamat akhiratnya, keluarganya sakinah mawaddah warahmah, mudah-mudahan diberi keturunan yang soleh dan solehah, dan mudah-mudahan rezekinya dimurahkan dari Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari musibah-musibah ala hadhihi niyat wa fi kunyatin solehah